Pun paduka saged nemokaken kula kalih Arjuna napa mboten? Nggih, pripun nggih? Sampeyan nunggu 15 dina. 15 dinten? Heeh, mengke Janaka Pak insyaallah kudrating pangeran mengke mriki cae. Ya ampun. Mengke kula ketemu kalih Janaka. Nggih. Ya Arjunaku, ya ampun. Napa saged ketemu? Nggih. Watone sampean mulih dhisik, engko nek wis 15 dina rene meneh. Mboten kula tak nginep mriki mawon. Lho, nginep mriki. Nggih, kula sisan badhe ngaji teng mriki, kula pengen saged alif bakta sak jem kak kok dadal jak. Ainukin. Ya. Ning mriki kamare nggih sak wontene lho, sak wontene. Mboten wonten kasure. Mboten napa-napa penting kula petuk Janaka. Nggih. Belok kanan pun teng mriku. Monggo Panembahan. Ya. Yo sapa iki jeding? Kula Sang Dewi. Gathuk kaca? Nggih. Lha ndang metu wae yo aku kebelet pipis lho jero nganti nonong kaya ngene iki. Nggih. Kula tak medal riyen. Nggih. Medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Amma ba'du. Nah, ya. Kono rupiah. Aja dile. Tut. Wonten dawuh Panembahan. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud. Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone pertapan Sumurjaya Tunduk. Nggih, ngestaken dawuh. Tindakno. Miat langeneng kalang yuwana gelar pandamuncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasolan pajaring purnameng kekono asari mongso katiga Katut kaca. Kula wonten dawuh Mandura. Kowe ya meguru nang kene. Lho niki aku pengen petuk Kyai Dawaludin. Nembe nindakaken tapa brata tak jogarke mboten angsal. Mbuh ora idep. Kena ora kena kudu ketemu ing dina iki kelawan Begawan utawa Kyai Dawaludin. Nyuwun sewu paduka kundur kemawon menawi pengin slamet. Mboten usah ganggu gawe edan trolong ning kono. Yayi, pane karo kerang.
Ya lamu ma baina itu mau khalqum wa yufitu nabi sa'il ilmi ila bimasa wa si'a kursi samatu wal ardi wa la yaudu khiftu ma wa wal alil atik. Loh, kebobolan sumur Jala Tunda. Marang Dyah Kanon Cinawi pranyata pandhita sing winong wong ing Bathara Ketitik arep tak crolong nenggalana daya angin lesa sing byandang marang ragane Baladewa. Ya akal musuh akal, okol musuh okol. Pancen tak akoni Baladewa yen perkara kawaskitan perkara ilmu alus aku ora bisa. Aku bakal sambat marang adikku Yayi Dwarawati Prabu Kresna sing dadi titising Bathara Wisnu. Kresna, tulungono aku Kresna. Ana pendhita anyar katon, pendhita tak tundung-tundung. Pendhita anyar katon sing wani ganggu gawe marang Prabu Baladewa. Tulungono aku Kresna. Yen kowe ora nulungi Baladewa, ora usah dadi adine Baladewa. Kitum rumaksa ing manci bengi padha ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh sing setan datang
rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena bengi tan bisa turu Amung tansah mikirke siramu Pewayanganmu katonge netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen siramu lagon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater gong heeh ngono Mas heeh dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh kok iso ngono mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono heeh mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia heeh adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media oh ngono muga-muga dadi tombo kesel menawa ngancani mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih ngono uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda sapa-sapa iki Lis Maswal waduh jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi matur nuwun netizen pendukung apa iki acara matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah-cah ngguri seramdak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru, kaseng seme Mas Bayu. Dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Sinta. Ngono, Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu Kang tak tunggu jumeduling wanci dalu terus sorote kang padang sorote padang terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas apa kuwi mangga lanjute ora liya amung
Joboram bulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Ada Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sapake ibarate mega kang pecah pamore sama jangan dikandat nyawang serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging banyu lapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning
sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi kombe sajatine rembulan kang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jomantit kendak nyawang slirane Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho, apa? Sing musik. Apa ya? Buyuh ono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos donya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Heh? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun nen. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne omongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Ser. Yuk.
Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kui mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes, duduk dong, bes. Endi? Emang? Wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ini kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane beda. Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak Bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan kok. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok seperti kepetek yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka non. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa pernah kepetek bener. Yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir. Yuk Mas Tres. Lintang ya. Yo lintang kalian.
Ora wedi. Aku pemadane iblis ngono iki. Ora, aja ngomong sing ora ta. Wong duit ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ada dia. Oh. Mbruk ning kameramu kok. Oh. Aja ngomongne gurem cecer. Wis. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine. Windonono ora bakal bali yen durung ketemu Petruk kantong bolong Kiai. Sikra kang bala bumingal Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu. Wis ndak tampa Kresna, ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih kula tampi pinunding mestaka Kang Prabu. Kang Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku
sambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kyai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatundha. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutahing getih. Lah tinemune jebul Kyai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, katone Kyai Dawaludin pendhita kang winong wong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang dak tamakne ora tumama malah kesempya ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasektening Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirik hinjang ing risang maweh gandrung sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin. Yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek. Aja to Kyai Dawaludin Pondok Sumur Jalatundha badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Marahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringgane goro saketer kini donganing kung derwowo sing bene panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumeneo sawetara ning pawon mengko bakal entuk pepadang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Nambah dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wah. Kowe arep rene kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatundha. Omahmu, omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Wah. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Edya.
tambah tuwa kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhire iso ketemu ya ampun. Ayo, delok yo. Larata saking Gotha Sagara kula yen atana mutasa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke Pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mong. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku rung bisiki ya. Nah, iki lho, ayo. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuning nggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ana ing perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, ojo songar-sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejaring wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho, jariku lho. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning ngendi ae? Aku badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi
netepi lajering kautaman yuki ndandani moraling para kawula dasi kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryan kuwi rampung ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Urawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendho. Witing kelapa tuk Rangsang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarma. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.